Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum kaki danyang Mbah Reksa ing tanah Jawa. Mbah Semar niki putumu teka sing pertama ajeng silaturahmi, kaping pindhone ajeng njaluk tulung tinulung saking kekuasaane Gusti Allah marang perantarane panjenengan. Mugi-mugi si A saged atut-katut manut turut lutut marang aku saking kersane Gusti Allah. Kun fayakun. Niat ingsun amatek aji Ki Semar Mesem, krecek-krecek uyu iki Semar ireng, aji pengasihan kang ora ana tombone, ora ana wong bagus kejaba aku, ora bisa turu yen durung ketemu aku, yen ketemu turu tangekno, yen ketemu tangi adekno, yen ketemu adek lakokno, urung ngekleng urung edan lan gendeng yen durung ketemu aku. Sida atut-katut manut turut lutut si jabang bayine, lali-lali karo wong liya, aja lali karo aku, aja pati-pati lali yen aku ra